Injih Kang Mas. Tresnaku marang sliramu. Kang Mas nek ngomong madhep rika mawon nggih abape amne ndak enak. Kowe ngengkel lho, kowe marah tak omong. Kowe ndek sore tak omongi ngengkel kono aja nggawa cangkem sing iki lho kok. Ngengkel ae. Nggawa cangkem sitoke ka lho. Cangkem sitoke rung garing. Ketingale Kang Mas niki benjing kalau pun sudah jadi suami. Mas. Oh. Alah. Ngomong iki arep cebloke mbok ya. Ngomong. Ngomong ngono lho ben aku ki cepak. Paku iki ning sedelo ae ngono. Wong tipe aku ora gelem meneng malah ngene. Kan ya nama saya Niken Salindri. Tenane. Kediri punya bos. Sing diantem cangkeme. Aja padha ketebrana lho. Model iki ambakmu kaya ngono sikatane nganggo botol lho kuwi. Botol Masa Rasakan serasi. Lho, ra tak omongi to, Nduk. Ki anakku kabeh iki. Wong biyen ki urung ana sampo. Nggih. Kuwi nek kramas kanggo merang dibong. Nggih. Nah, nek sikatan kuwi urung enek odol urung apa, sok-sok areng. Nah, terus nganggo botol dilembutne nggo gosok untune. Nah, lah tanggaku entek rong truk. Dienggo sikatan terus wong Banyol iki sing realita lho. Mosok Kurang realita piye lho? Mosok sikatan sampe botol rong rit. Bayangno. Ora lho, niken kok nyawang sirahe mondol kok modele piye Kan ngono. barang iki lho mau genah. Piye. Arep kapakne aku. Yo apik. Wah. Iya. Oh, cantik. Dilukis gambar opo to? apik kan? Heeh. Kurang janges, Meneng. kurang janges. Janges. Malah kaya situr. Mangkane to lek Banyol iki wayah iki sing kene iki dipacaki sing mburi iki ya dipacaki. Nah, malah apik sing kowe iki raimu apik sing iki, madhep rene lho, apik iki lho. Iki tok gan. Ndangao. Iki ana Cangkeme loro. Ndi? Siji iki. Lah sitoke lha iki apa? Wong kok iso nggih sugeng dalu. Nggih, kendali. Bapak Dalang sugeng dalu. Nggih, Mbak. Nggih, jenengan paring asma Bapak sinten? Nggih, niki saking ngetan kula Edi Darsono. Nggih, Ken. derek pitepangan Ken. kula niken, Pak. Nggih. Delengen. Ya, Pak. Mau gambari lambe madhep. Oh ngelak bocahe. Cangkeme kuwi ngelak. jare ngelak ngono lho. Mosok Lek niki gambar kaya Bapak Klenteng. Heeh. Nggih. Bener. Lek niki Bapak sinten, Pak? Ditya. Raditya. Weh. Napa? Raditya. Raditya, nggih nderek pitepangan kula niken Salindri nggih Bapak. Kula nderek ajar, kula teng mriki tasih belajar nggih Bapak. Menawi ajar apa? kula tasih belajar nginden, menawi kula enten klentu-klentune kula nyuwun pangapunten nggih Bapak. Ampun didukani nggih Bapak. Ora. Mas Raditya nggih, kula nyuwun pangestunipun Bapak Klenteng. Oh iya. Suwi mboten kepanggih jenengan. Iya, Apa to? Tahu kepethuk to? Tahu ta, Bro? Bali. Tahu ta, Tro? Bola Bali Oh, kerep. kerep. Iya. Nggih. Iki nyapa to? Iki nyapa? Tak ngerti bokong kon kuwi enak to. Ngene ta sawang ae. Keri dhewe kok ngentut kok. Lah nyang apa nyapa? Wong niken ki omongan karo dalang kok kowe goleki ada wedak. Kan nek Nyelo-nyelo lho iki. ora kok nyelo-nyelo wong kenalan ki biasa ki penak. Lho, kok nganggo ngene. Kudune ora mundur. Kudune ya aja mundur wong aku ini. Lah piye nek kenalan? Ya kudune maju to. Contoh. Pripun Pak Dalang kabaripun? Lak sami sae to. Mugi-mugi tambah laris Pak Dalang. Pamane karo Mbak Niken, Jang, pamane. Contoh Pamane Mbak karo Niken, pamane. piye. Pamane. Mbak Niken. Pripun kabar? Mbak Niken. Lak sehat to?
Rada Nek mendek. ki meneng dikira seneng. Lah, asline Mikir, kok iso mikir, Mbah? rumah sakit Widodo rak cedak. Nggih. Lah ya mondol kok gejala stroke. Rumangsamu seneng, Mbak Niken bangunane rumangsamu seneng. Mendek, rada mendek. Idonono ndase, Mbak. Kowe ki yo ngerti yo dolanane niket ku saya mundur, ngingeti kowe kira kaya kloset. Lah nek karo Mas Pelok nuwun sewu umpama jejer, paling ora ibarate kaya Dimas Diajeng Kabupaten Ngawi. Dimas Diajeng lah iki ayo coba jajal. Niki lho. Baik lho, niki termasuk Dimas Diamput. Ya ora diamput. Ya cuk. Malah nemen. Ora leh ngono kuwi iki dinane iki dina riyaya. Lah. Kudune saling memaafkan. Saling Aja nelong. Oh saking tresnane abah. Tresna. Bocah kok janger dagel nyapa mau gambeli. Bocah kok janger dagel tinggo kalah-kalahan. Lah kok tilone. Lah. Tak idone raimu. Oh anu kok yo nangis. Kene iki melas kok. Aku nangis apa nangisi kowe ya? Lah nangis sinten? Pak Egambe lho pas 100 dino. Ayo nyanyi ya. Nembang. Bang, iki apa? Iki Nembang. isine lagu-lagu. Oh, alah. Oke. Wah, ya iki nyanyi iki bae lah. Apa? Ayo, aku ki ning kene gandrung sapa ceritane? Lho, lah nek di antara wong papat iki sing ganteng dhewe ya Aku iki. wis tuwek rasa. Lah iki to. Aja golek cowok ganteng-ganteng nglarani ati. Nah. Golek kaya ngene iki lho, golek kaya ngene iki kire era doyan. Aman. Kuat. Iki lho. Aman. Karo iki lho. Aku biyen ya tau Mbah. Piye? Duwe pacar sing kaya ngene iki. Terus? Tiba ya jek panggah nglarani ae yo. Nglarani atimu. Heeh. Pancen pertamane iki lara. Lah terus? Suwe-suwe terus gakmu enak gitu. Modelmu. Bocah cek karo cah SMP kok omongane menjurus. Bawa-bawa asmara Mas. Awak dhewe minggir. ya. Lah tas iki lho. Ayo bisa. Oh, pelok barang, Iya, iya. barang. Iki tak bayangke sampean ki dadi pacarku. Dadi tak maneh wi sampean ki wong sing paling ganteng dhewe sing paling tak tresnani dhewe. Ora sah etok-etok. Sik toko upamane. Tenanan wae. Tenanan apa wani ngragati aku? Wong Banyak apa? omahe ra duwe. Ken, Yo roh. nek Ken, Ngenyek. aja ngenyek cah iki. Napa, Mbah? Iki sugih Kok iso? alas mantingan ngampe jero-jero. Banjarjo. Banjarjo dituku. Sok Januari panen kethek. Ora ngerti kesugihane mondol. Ora ngerti. Omahmu lho cagake pira? Cagake 12 Mbah niki. Apa? Ya Mas ya, pendopomu cagake 12 ya. Yo. Sing papat neng tengah to, sing 8 nyongkok kok kiwa ngeten iki. Pancen pendopone arek ambruk. Kae omah ramah tamah. Enek kain angin kolor ngidul. Enek angin kok kidul Kok ngalor. sopan mengomahe. Mae sopan. Omahku kaya gendera. Kamar mandi kok nang tengah omah kene ra kene mondol peneng. Gegarane Yayi garempun wong akeh ya. Alah. Yayi garwane wong garwanipun akeh iki lho. Kakang. Kakang Kagetmu aku ya ora trima lho Ora, lolone kan tau. Niki wis saulem ganteng kok iso. Kan maksude aja nemen-nemen kuwi mung sak sore ning jero mobil dhek Alah, aku mencret. rajane no. Mencret. Bar mangan sumpil. Wong ora Buaregan sopan. Sing wedok ora masak terus mencret. Yayi garempun kakang Yayi. Injih kacang Mas. Iya kacang atom. Wong iki kudu sing budaya, sing seni. Sing Wong semeleh, ora. sing semeleh. Lah kok malah kayak perahu ngene. Ganjel sandal ndase lho. Ora sesek. Melangi
ngene lho. Nah, ngene lho. Wong mbok sing wibawa ngono ra iso. Iya. Yayi garipun Kakang Yayi. Tahu tanggapan nganggo ngene iki. Lah terus, Mbak. Dek mengu ngidul blangkone cek mengu ngalor. Lah kok malah kayak hula hoop ngene ya. Bisa diputer-puter lho. Enak. Enak. Pangku Mas. Kelo, njaluk pangku kelo. Alah. Gage. Dak ngono. Alamat dipisui mamo meneh ki engko. Apa? Sopo? Kanca kowe. Ah. Sing wedok kaya komorate, sing lanang kaya komodo. Komodo ngemplok ndasmu. Lah ini komorate karo sapa? Kumajaya. Kowe iki dagelan kondang ya kalah karo kene. Lah kok saged? Dek ngenani nyalonke DPR. Banner dipasang sak nggon. Oh, alasane perapatan kae. Yayi, Injih Kang Mas. tresnaku marang sliramu. Kang Mas nek ngomong madhep mriko mawon nggih abape amne ndak enak iki. Kowe ngengkel lho, kowe marang tak omong. Kowe ndek sore tak omongi ngengkel kono aja nggawa cangkem sing iki lho kok. Ngengkel ae. Nggawa cangkem sitoke ka lho. Cangkem sitoke rung garing. Ketingale Kang Mas niki benjing kalaupun sudah jadi suami. Alah. Ngono kuwi lek arep ceblokke mbok ya. Ngomong. Ngomong ngono lho ben aku ki cepak. Pangku iki ning sedelo ae ngono. Wong di pangku ora gelem meneng malah ngene. Lah kire. Akhire aku yo keri. Yayi. Among hati pami Kenapa? Iki ngapa? Ngeget-ngegeti kancane. Iki lho. Luar Kowe teng dagelan liyane kono. Ngene ngrusui. apa? Pak Bupati kula pun lunas kan langsung. Guyon, engko dikira guyon. Bang, abahe wis lunas, niken wis lunas, aku wis lunas. Kok sing ra jelas iki kowe lho kok iso. Kene wis. Napa? Tapi dikek BRI langsung disetorne ngono rumah. Ayo nyanyi. Kene-kene iki Yayi. Wanine karo cacilik. Tresnaku marang sliramu tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung pecahing dodo utaing ludira sedumuk bauk senyari banget. Ya Allah. Kok iso? Kok iso sedumuk bawuk iki piye to ya? Kudu sedumuk bawuk. Lah piye? Piye to, Mas? Sedumuk batuk. Batuk. Ayo piye nek bathuke kok. Kaya nek bathuke kok. Rumangsamu nek bawuki po kasar. Mboten. Biyen ki enek majalah Joko Loda. Leres. Yogyo. Nggih. Nek sing diarani kuncung ki cah lanang, Cilik. cilik ning kene ana kuncunge Kuncunge. nek bawuk kuwi cah cilik sing kuciran loro. Iwo nengen. Saking asosiasine wong-wong kuwi. Ya wong-wong lho. Lah iya. Perkara majalah kuwi aku geger karo maratuwaku. Kok iso? Lah piye lah babuke tak kei kuncung lho, Bah. Yo ora entuk. Ora oleh ya. Kene-kene Yayi. Jane dikelabang. Luput pisan kena Muni. Isa muni ta? Iki lho, piye kowe muni piye? Piye ta le? Kowe kalau muni piye? Iki lho. luput pisan kena pisan. Wong nek wong nyanyi Malah gak ketok serem. kene-kene Yayi. Malah mbuhmu ndak enak.
Engko diumbah digodhog banyu anget kenyil-kenyil. Pancen Kecil aku. raiku kaya telo. Lupa pisan kenapi Mbak Niken, sampean gandeng saka kono jajal sampean gandeng saka kono. Mlaku wong loro jajal. Oh nggih. Mbak Niken, badhe teng pundi? Badhe gua telek, Mas. Wah, nemen yo. Nemen. Seneng nek bojomu telek nang bendina dikeruk. Sapa sing aku bojoku? Hah? Sing ngakoni bojoku sapa? Etok. Oh, ngono to. Lah Yayi. dene aku ndek bojo sampean kok ora anakku kaya gendruwo wae. Yayi, ora pareng kaya ngono. Ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan kene sira. Taman Taman Keputren, Makam Pahlawan mendem mbokmu. Taman Makam Pahlawan cedhake Taman Kaputren. Ya. Yen gampang luwe gampang Biar masyarakat Ngawi pirsa, Mbak Niken asli saking Kota Kediri. Kota Kediri. Sekarang sekolah kelas berapa? Setunggal SMA. Setunggal SMA pinter nyinden, Bang. Alhamdulillah. Anake mondol sing wedok, Bang. Kelas 5 SD. Meteng. Masa meteng. Ngawur. Lah nyapa? Wis nglairne kok. Oh, malah nemen. Iya, Pak. Wis malah. Aku banyolan ki suwi lho karo Lairnya ya wujud bayi tandel. Duh. Kaya anu wujude kethek. bojone mondol ki leng lairne anak iki pas meteng songo. Usum tikus lho. Ora menteng songo. Dadi nang kuping, nang ndas, nang cengkel, teng prentul ngono. Dadi metenge kaya wong duwe tumor ngono kae. Ading prentul. Yen nangel. Kalo melok ngamene mburi apa piye? Kaya kan kaya kara ngerti nek kowe. Hah? Iso wayang kulit regenge disaingi nguri. Padahal kae bayaran cilik lho. Apa to saiki sing ora disaingi iki apa gusur disaingi. Tung. Ngono ta. Angel mesra janggute karo sampean enakne lho, Mbak. Ben ketok piye nomane. Hati-hati untune pasangan lho. Engko mok jawil Pak. Oh, Iki untu palsu lho, Mbak iki. Untu palsu. Asline sakmene, ya. Ngawur malah sakmono lho. Kok iso enek 2 meter. tan kena Alah. tinumbas arek wes Ora enek sing enekne. Jawilen to, jawilen kan. Sampun lho, Jawilen. Mbak. Jajal nek. Jawilen. Neh. Jawilen nang ngene lho. Ore bagus. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Enek sing kurang kok ya. Napa? Ndoke urung. ndoke nang jero. Ben radek kulite ben radek ponto karo nigan. Iki bar ki kok mesti ngombe obat. Lho, napa kok sakit? Mencret, sumpah tenan. Kaken mangan sumpil.
Lah sumber rong diolah kok dipangan. Oh layak bokonge kandel pempesan to iki. Cangkemmu. Iya. Kon iso ya moh. Engko nek garing gak klenthek dhewe jere. Tan kana ati nombas harta SMU kelas 1 suarane apik, jogete apik, bocahe ayu jajal kurang Nemen no. Paket komplit. Paket komplit ya niken kuwi. Suarane apik, Nggih. pasuryane apik, kulitan kuning, Diatur. joget apik. Mula nek larang ya lumrah. Lumrah. Lah dine mondol Pripun? Pripun mati kula. Lah adikmu nyapa ta? Bisu. Bisu bisiki aku. Mondol iki omong jelas aku ora roh kok bisik. Mau sing goblok ya gembleh kae wong nek omong bisu wis ping pindho. Lah nyari ngono panggah ditekok ini kaya aku geblak. Ya ndak tiba. Katen apa iki? jeneng kula mawon Oke, nggih. anu kok kibot yo. Monggo, Saka monggo. anu. Mawon dicampur mawon. Oke. Senang kula ya. Kakang lam di tinamune jempol kansa hanya
ana poyang payikan rasaku sae ana kaya mriyang ragamu oh pisan jae ana tansah bisa nyawang selagam ingkang lamlang tinune jebul angsa panjenengan ati eman rasaku berkepan jahe ono ayang-ayang ngubengi kutha sateruse luar biasa. Kembali ke laptop. Iki acaranya luar biasa, Mas Yudo. Nggih. Para dalang, Nggih, Mbak nggih. Niken. Kupatan ngiras pantes halal bihalal. Mau wis disinggung Mas Yudo, Mas Dalang. Kupatan kuwi tradisi sing ora iso ilang karo budaya Indonesia. Ora wong Jawa tok, aku mubeng Palembang ngampek Hong Kong ngampek Taiwan, neng kono enek wong Indonesia, khususnya wong Jawa mesti ana kupatan. Lah halal bihalal kuwi Mas Yudo ya pirsa, nek jaman Sultan Agung kuwi ya wis ana. Jaman ngadeke negara Islam ning Demak Bintoro ya wis ana. Ditengeri Jang Sunan Kudus ngundang murite Arya Penangsang karo Hadiwijaya sarasean ana Kudus, terus kuwi anane diarani halal bihalal. Ruwete Indonesia sakwise kemerdekaan, ruwete politik ana Indonesia. Bapak Presiden Insinyur Soekarno kepengin nglumpukke tokoh-tokoh politik, uga tokoh-tokoh para alim ulama. Pak Karno rembukan karo Mbah Hasyim Asy'ari supaya dianake kumpul sakwise lebaran, dianake parpatan, dianake sarasean, sakwise lebaran ngiras pantes maaf memaafkan, saling podo njaluk sepuro, akhire nganti sakbrene dadi halal bihalal. Paham? Paham. Mula matur nuwun Pak Bupati Ngawi, Pak Wakil Bupati Ngawi sing anake halal bihalal. Biasane nok pendopo saiki dikek alun-alun, ini wujud Bapak Oni karo Pak Anto ngerangkul rakyat Ngawi supaya guyub rukun bebarengan, kerja cerdas, kerja cepat dan kerja bermanfaat. Luar biasa. Lah nek kupat karo lepet ki kan kowe SMP. Lepet ki teko tembung luput, ngaku luput, isine ketan pliket kentel supaya pas seduluran ki ora pedhot. Nek kupat ki isine beras sing putih sing wangi, nek lontong
kuwi wujude dawa, sok kowe wis ngerti. Lontong kuwi sipate wong lanang, ya ngono kuwi. Ya dawa ngono kuwi. Enake nek diuceki. Nek kupat ya metutuk ngono kuwi. Lah kupat mangane enake nek dibelah tengah. Kuwi ya kaya sipate wong wedok ya meletek ngono kuwi. Wong wedok mleteke napa, Mbak? Engko tak duduhi fotone. Engko tak kira. Kula nek kupat niku Nek kowe urung nek sing pojok wis papat lho. Masa iya nyinggahne Malah foto. meletek banget. Buntere janur wong sing wis ngaku lepat lontong olone kotong kembali ke fitri entuk cahayane swarga jan ki janma nur ki cahya dadi entuk janma sing entuk nur cahayane swarga sing wis kembali ke fitrah. Nek salah aja ngenteni lebaran, aja ngenteni poso. Saben dina nek kowe rumangsa salah, njaluk pangapura. Sing ngeweni pangapura halal, sing njaluk pangapura halal, akhire halal bihalal. No, ngene iki tak nggo golek dhuwit luar isih. No, mubeng-mubeng. Nembang nek. Iki kan terus ngersake tombo kangen. Ora. Engko nek aku omonge netizen ngelokne. Kirone omong ini jeret. Cewangkeme netizen ra tak gugu, ora nanggap ya ta? Pancen Nggih. Silakan menghujat, monggo. Nggih, Yo ora nggih, nanggap. ora nanggap. Pancen Mctisen niku netizen zaman sekarang itu Netizen kok. menuntut Netizen kok netizen. Kleru. apa? Kadasen. iya. Iki aku arep nuntut karo dalange. Napa? Jujur ae. Dalang telu iki tetep sesuk takan. Lagi sebagian gusur royaltine piye? Aduh. Mati terus. Pinter. Ngerti kodene. HS. Hei, Bapak ngerti kok terus nyawer yo. Nyawer. wong e ning Bengkulu kok. Oke nembang, Nduk. Nggih, Mbak, mau mau? pamuritan apa, Pak? Sing ngersake tombo kangen saking anu juragane sapi sawu jajar. Ngoten. Saipul. Nggih, nggih, monggo. Apa kulino ning banyu to? Napa kok? Banyu pripun to? Kok njaluk tombo rangen? Tombo kangen. Tombo kangen. Kangen. Tangan kok. Rangen. Diaturke Bapak Bupati, Pak Wakil Oke. Bupati, Pak Camat seluruh Kabupaten Ngawi, Pak Lurah seluruh Kabupaten Ngawi. Ki rawuh kabeh. Nggih, nggih. Welcome. Matur nuwun Pak Bupati kalian Mas Santo kintunanipun. Waduh, nyeneng nih. Niki Pak Bupati kajeng kula kintuni Apa? masalah. Kowe iki mesti kintun masalah. Nek kintun masalah neng Mas Santo Wah, nggih. jelas padat. Ya, Apa niki? tombo kangen nggih. Tombo kangen. Di Ayo, garap Pak Barun. seragenan mawon nggih Oke, kersane siap. Yo. Masyarakat diajak untuk interaksi Mbak niki. Oh, Sampeyan ngoten. rada maju kene karo aku dadi Nggih. ben. Nah, Kalih Om Yudo. siap. Niki tuyul loro mboten bisa nggih. Melu lho 750 tok iso. Aku melu. Sampeyan ngancani abahe, engko lek abahe sawaya wis ceblok sampean sing nampani. Ora ceblok. Ora ceblok. Toilete adoh dadak ning pendopo. Mbok menawa ndas kuwi kena dinggo wadah. Lah malah mondol kira-kira ceblok ning kono pisan kok. Kowe kan nang ndi? Teng mriki lho. Mondol kersane aja le ketingal. melok. Nggih lho, kula penging lho punan. Kodi. Ngetutne bojo ora oleh. Ngedeni cah cilik-cilik lho raimu putih kabeh. Modele kaya ditut Kowe kok melok wayang liya Endol. Kira dalang kira. Kalau jek enek dalang sitok nang kono. Melok. Dan- Heeh. Yo interaksi mumpung dalu Oke. niki diderekke karo Pepadi Ngawi dan tim Gusur Gugaya. Tatarane Ora acara apa iku? Melok malah kaya teleke manuk lho. Apa-apa tapi kan Putih manis. ireng. Monggo. Ya. Melirik ya Om Yudo. Oke. Monggo sedaya. Lho ketok
wis lali sliramu Dek semana yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine lali aku Mas mumpung saiki ketemu Jogetan tetep jangan karo aku Dadi otopo kangen ku kangen Baliling balik koyo Sapi rasane waktu biyen ucap dhewe ngangot terus eling kancane Zaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun senang hati Emas gelang alit ali-ali Sadulin kanggo kangen iki Prasasat ngimpi durung bisa bali Rasa kangen wis bisa mari Beduke mikir kalau mereka gak apa, Mas. Apa wis lali sliramu Asik. Desa mana yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis samestine kali aku Mas mumpung saiki ketemu Sapi rasane waktu biyen muncul dhewe banget terus eling kancane Zaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng hati Niken Salindri Wah. Kenyo Kediri Ambudaya ngrungkepi seni Amin. luar biasa tepuk tangannya mana Masyarakat disapa dong Mbak Niken. Injih ngaturaken sugeng dalu sedayanipun kagem bapak-bapak yang terhormat datang lenggah dateng ajeng kula ngaturaken sugeng dalu selamat menikmati semoga semuanya sehat selalu panjang umurnya Amin. semoga diberi rezeki yang banyak kelancaran segala urusannya Amin. sudah yang penting doa terbaik Alhamdulillah Mbak Niken Injih Abah Ngawi iki gudange dalang di Ngawi kuwi arep golek dalang sing piye nek nggih ternyata Kabupaten Ngawi sanggup menatap ke depan, menjawab tantangan
untuk seni pedalangan. Tepuk tangan untuk Pepati Ngawi. Ora perlu ada-ada dalang Ngawi apik-apik. Kowe arep golek sing gremeng ya akeh. Sing butuhe nyabetne kleru ya enek. Ya ampun. Komplit pokoke. Kowe urung roh jenenge Mas Lasno to? Dereng. Wo, gondo glendem iki tenan. Iki dalang Werkudara. Wonge gedhi tapi suarane cilik. Lah iya. Anu kan. Nggih, Mbak. Diringi gamelan rak wis kulino. Umum. Coba Musik, penonton. musik. Penonton. Diajak interaksi. Meneng sih. Diajak interaksi. Delok neme pira pelok. Ayo nyanyi bareng karo Niken. Yo kanca neng kisik gembira karo keplok. 1, 2, 3. Yo kanca neng kisik Gembira alera plera banyune segara. Niken meneng. Yo. Banter. Awan trene mas nengah tiap-tiap banyu pinalan ora jaman-jaman karame sanggoyo ngilangake rasa langkralasa kakin jawel mas jempol ame sore pete kelapa katon ame-ame brayogane Pampane gendang ya. bali wae dene sesuk-esuk Nyanyi bareng. saya Bah wong sakmenika keluargane sampun guyub rukun. Oke. Heeh. Wong Ngawi ya ngono kuwi. Nggih. Nom Kompak. tuwa cilik iso nembang kabeh. Nggih. Ki. Napa malih? Sik. Musik, Kowe- musik. Kowe iso nembang apa? Iki ibu kan lenggah. Bu Oni, Bu Antok lenggah. Nggih. Nggih. Tilikke aja lali bekti karo ibune. Oh, Bekti karo mboke. Sik, Arjen meneng sik. Yo. Mbak Niken meneng. Penonton ibu-ibu bareng. Kasih ibu. Tak terhingga hanya tak harap pakai kurang banter aku budek. Ibu-ibu, bapak-bapak kabeh wong kowe ya duwe mbok. Lagu ki apik banget. Bareng kasih tak terhingga hanya memberi pakai sang surya tanpa dikendang koplo. Yo. ibu
iki ambakno tembangno ya nduk nek nang ndi nggo Nggih. ngelikne ben bodho bekti Bekti kalih ibuke. tidak hanya ibu. Iya. Lah sing ngangeki bapak kuwi ora enek lagune. Enten. Ngesane wong lan eneke wis modar. Bapak. Ora kuwi. Untuk ayah tercinta aku ingin bernyanyi walau hanya dalam mimpi. Wong wis modar. Tapi ya tak gawekne. Kasih bapak Asik. kanggo bojo anak direwangi saben bengi dadi panjang tapi uripe tetep ora penak. Semoga panjang umur kagem bapak-bapak sedaya. Oh iki lho. Kok boten pas ya, Pak? Kok boten pas? Jobek. Mulane Lah ya bener. Kasih bapak kanggo ibu anak direwangi saben bengi dadi panjang. Bayarane ora patek penak. Pasti. Semoga bapak uripe panjang umur sedaya. Guri-guri kok platro. Bapak ya tak. Napa? Lagu sing viral. Nggih. Pelok maju bareng Mbak Niken. Oke. Napa? Ban tambal kuwi. Tukang tambal ban. Tukang tambal ban. Lah sakarepku ta cangkem-cangkemku dhewe kok. Ya wis tuwa Ayo. kene. Tuwa bathukmu. Jere Niken aku wis tuwa. Lah nggih. Lah, Ngeyel, Nduk. Wah. Lah apa sih iso? Ya tak peksa sok-sok. Ya kur ning ngarep omah, carane ning ngarep lawang mung telat. Aku malah pengen lemes ngene iki. Engko nek waras wakale ra karep-karepan. Yo, anu mbal tambal. Luar biasa. Luar biasa. penonton ini tadi sampean tes Pak, pas mak jedor, mak jedor, mak jedor. Ah, coba kompak apa ora? Sampean Mbak sini. Siapa? Sampean anu. Aku toh. Ya toh. Sampeyan delok aku ngomong. Hmm? Mbak, Dek ini kan, Dek. mak jedor, mak jedor, mak jedor. Janena kurang banter Mas Pilok coba Mas Pilok. Nggih. Ulang nggih ganti Ya. ya. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Mantap Mas Pilok, Kompak. mantap Mas Pilok, mantap. Coba aku. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Mantap. Ayo. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Loh. Kok ora kompak jelas? Iso apa ora kowe iki lho, iso apa ora? Iso. Mbak Dek nikah iki lho. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Kompak. Ayo sene kompak lho. Pelok. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Ya kowe. Kompak. Dor. Mak jedor sik, mak jedor ngono lho. Timbang rene sing tak dor dhewe sik. Ya, Ndang. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Boy wangi aku lu nyapul. Penonton ki ya ngerti. Modele karo aku men sak senti. Pisan kan jajal pisan. Ndang to Lek. Ndang tole lek aku wangi. Aku tangga mulai. Mbok munidor lho Lek. Ya munidor lek. Pisane mador. Hah? Iya wis to. Engko tak paringi. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Bledas lho. Malah mercone sing bedhot. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Dor. Makasih. Tenan luar biasa. Aku iki jenenge Kirun. Wong omahku saking Madiun.
disangoni kula matur nuwun warga ngawi gotong royong guyub rukun asik sinden cantik niken salindri adaleme saking kediri body seksi asik wajah cantik sekali ora larang sapa wae dilayani dang nanggapo dang nanggapo dang nanggapo dang nanggapo gapo dagelan gundul jenenge mondol asik untune ketok mecongol dagelan mondol pancene konyol sayang rupane lah kok kaya konci bakul kunci bakul kunci kaya kunci Kol lho kok iso entake ning I lho. Sukun wulane kok. Lah kudune? Kudune ya konci. Tunggalé barat di serius niken ben ngrungokne iki Ramadan tahun iki nggih Lugo neh. aku ki ya banyol ya serius aku dagelan suwek lho mbok didondong Kok suwek to? Tuwek. sapa ngelokne aku tekek waplok sandal dadu Sampean mboten tuwek sik enom sampean nek nek tuwek rak dipangan codot. ah iya tak brongsong to kanggo ngadepi ya ta iki bar bodho selo besar bar kuwi sura tahun kowe ngrungokne omong-omongan karo Naryo bajingange Dol. wong kuwi ya ora nanggap lho Pripun? kowe melok aku apa melok kono Melok kene. Ketoke gedhi kene ketoke. kowe sesuk kono nyewu Kang Bejo kowe teko piye pengen disewoni sura ngarepe wong dagelan dalang sinden iso laris nek iso nyekel kun 5 perkara Lah. Kun sing pertama, kun mawa cahya kun balik asale kun mawa rejeki kun mawa nyawa kun mawa cilaka serius ki Ilmu tuwa. ilmu tuwa kun mawa cahya kuwi kunang Kok sakit kunang? lah kunang kun mawa cahya. mawa cahya enek lampune Oh, kunang niku mekan ya. Lip. Nyala. kun balik asale napa niku kundur Wah. kundur ning daleme kuwi kun mau balik ning asale kuwi balik ning asale kuwi ngono Kok ora ketut sampase tak bales. lah wis motone sore sampun wong sing mentret kowe lho kun mawa cahya kuwi kunang kun balik asale kuwi kundur ning daleme dhewe-dhewe kun mawa rejeki Napa? kondangan Undangan, mulih nggo berkat. kun mawa nyawa Nyawa. kunduran truk Oh iya meletos ndak. kun mawa cilaka napa Mas konangan demene bojone liya Weh. wis cekel ya syukur kuwi tok wejang aku kok Pokoke aja nganti kun heeh kun apa kun apa kunarpa. ya iso gua kok niken nembang neh Niki encil sing ngersake anu sragenan. heeh Napa niku lagene kangen ning ati iki elingku duet nggih. ora Oh bener. Nggih, sugeng dalu padalang nyuwun. kowe iki kangen ning ya ati. aja anu to truk gareng bakong bareng lho aja angger dumuk ae Ger kuwi ndumuk. elingku duet nek ra roh ki tekon aku sangat lho larase apa to Ah, Pelok. dari WMC Wayang Maniak
Community Jakarta. Niki wau nggih wonten ingkang ngersakaken lagu duet, Mas. Napa? Lagune Manis sing Oke. ngersakaken Mas Mondol. Yo, anu kangene ati diaturke sik. Bocah tumpak Pangene ati kula tasik dereng nate mirengne niku, Pak. Nggih, mengke manis e. Iki lho, Apal Nggih, wong sing nggih. apal. Kan Dalam duet karo apa? Mondol. Manis kucing kok manis. salah niku. Lah piye? Manis, Dik. Lah terus? Kowe kencing manis. Nyemoni we, nyemoni we, nyemoni. Ora apa-apa kencing manis iso tambani. Manis. Kowe pancen manis, tapi kowe mencret. Ning sing penting kok anu, nduk ning kan. Manis. Nggih, Pak. Anu, aku putune abahe Jendra iki kok omah, Mbah. Niku wis pokoke aku Apa? melu, Jendra. Aku pengen foto karo anu Niken Paidi. Niken Paidi. Iki lho cahe. Iki lho bocahe takon ono iki lho. Ikan sarip ya. Kan Paidi. Ayo. Ayo. Ya, jan joget ku yo lek gelem, Nduk. Apa iki? Napa, Pak? Oh, anakku. Nggih. Kan lagune no. Lah Jendra ning ndi ya? Lah niki. Joget. Gurilas. Gak joget ora tak sawer kowe. Oh, ngadeg. Joget. Oh iya, sini tak sangoni. Kowe ragile kuwi Ragil. karo bojo Cina. Namanya siapa? Dra, Oh, Jendra. Kelas berapa? TKB TKB. Umurnya berapa? 7. Putrane sapa? Joko Ireng. Joko Ireng. Joko Ireng iki. Joko Ireng, Pak. Piye kuwi? Dra. Putune sapa? Abah Kirun. Mondol kaya kon. Tol. Banter. Wis. Sukses Jendra. Jendra. Wis. Madhep arene tak tembak. Apik. Niku lho. Abahe niku lho. Anu nyangoni. Abahe nyangoni. Ndang abahe nyangoni. Nyangone piye? Jendra putune Mbah piye? Lho sik. Kela. Sik to. Salatullah salamul. Sik to rasa Lagu musik. kendang tok. Salatullah. Salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah Yasin Habibillah. Jendra putune Mbah Kirun omahe saka Madiun. Duit akeh sak triliun. Aku disangoni matur nuwun. Ndane kan sangoni. Njaluk. Oh. nek bapakmu jenenge to. Jendra anake bapakku jenenge Joko engengan dengerane koneko senengane nulungi kanca aku di bapakku kaya Janaka. si cah cilik jujur. Cah cilik jujur. Dra, ciri-cirine bapakmu piye? Dagelan kundul jenenge Mondol. Jenenge Mondol. Bocahe untune medhosel. Untune mendoso. Mondol kaene ngompol. Mondol kene ngompol. Nek petuk aku Tarane botak. Sugate bae. Iki lho. Sing dikiru mbae. Ana disangoni lho, disangoni. Lho, 50 ya. 150. 50 Pak Bang. Abang ngerti. Engko jaluk pakmu. jaluk pakku tak tonyo. Iya. Wow. Tak pikir-pikir Bedino ning kono jet kamar. Petuk kok jajal. Wis ngancam kelas 4 arep pindah nang Madiun. Lho, nyapa Ken? Lah dia cek cilik Oh iya, iya. SMA. Fitrah hebat. Eh? Fitrah.
Malah Jane kowe jane ya arep tak amplop. Engko nyutekne mondol mencret sedina. Lah ngopo wis ben urusane arep muter ya karepe kok. Pokoke mondolku nek mulai karo aku ndol, langsung tak lebokno UGD. Yo, Yo. lagune manis yo. Manis kowe pancen manis. Yo. Ayo, ngasih kontra. Jangan loh. Joget ya. Joget. Ayo Dra, joget. Manis dik kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis yen mesem manis ngungkuli matu kaya bisa ngrotake jantungku
Thank you.